Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma amin ya rabbal alamin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi fid daraini amin. Wal maqalatu utawi pengendikan al-ashiratu kang nomor 10 iku amba'di zuhadi saking setengahe pira-pira ahli zuhud. Wahum utawi zuhad iku alladzina wong akeh ihtaqaru kang padha ngremehake sapa alladzina ad-dunya ing donya, walam yubalu lan ora merduli sapa zuhad biha kelawan donya, bal akhadhu balik wong ngalap sapa alladzina minha saking donya qadra daruratihim ing kira-kirane darurate alladzina. Man utawi sapane wong iku aznaba nglakoni sapa man damban ing dosa, aitahammala tegese nanggung sapa man hu ing damban, bahwa halih utai man iku yadhaku guyu sapa man, ai wal halu halih utawi tingkai annahu ing saktemene man iku yafrahu, iku annahu saktemene man iku yafrahu bungah sapa man bitahammulihi kelawan nanggung dosa, fa innallaha mongko saktemene Gusti Allah iku yudkhiluhu nglebokake sapa Allah ing man annara ing neraka, wa huwa hale utawi man iku yabki nangis sapa man li anna haqqahu krana saktemene sakbenere man iku ayang dama yang to getun sapa man, wa yastaghfira lan nyuwun ngapura sapa man Allah ing Gusti Allah taala lidzalika krana mengkono-mengkono dosa. Wal maqalatu al-ashiratu an ba'di zuhadi. Adapun makalah yang nomor 10 yaitu dari sebagian para ahli zuhud. Wahum alladzina ihtaqarud dunya wa lam yubalu biha. Ahli zuhud yaitu orang-orang yang meremehkan dunia dan tidak peduli terhadap kesenangan dunia. Bal akhadhu minha qadra baruratihim. Bahkan mereka mengambil dari dunia hanya untuk sekedar kebutuhan pokoknya, kebutuhan untuk cukup buat untuk beribadah, tidak berlebihan di dalam masalah urusan dunia. Kalau orang awam seperti kita ya mungkin berat untuk melakukan hal seperti itu. Yang penting kita itu hidup yang sederhana lah, hidup yang sederhana, tidak berlebihan. Wala tusrifu innallaha la yuhibbul musrifin. Jangan berlebihan karena sesungguhnya Allah tidak suka terhadap orang yang berlebihan. Man aznaba dzamban ay tahammalahu wa huwa yadhaku ay wal halu annahu yafrahu bi tahammulihi fa innallaha yudkhiluhun nara wa huwa yabki. Barang siapa melakukan suatu dosa, ay tahammalahu, yang menanggung dosa, barang siapa seseorang menanggung dosa dengan tertawa, melakukan dosa dengan tertawa-tawa, tidak memikirkan dosanya, ay wal halu annahu yafrahu bitahammulihi, yang dimaksud ialah dia senang dengan dosanya, melakukan dosa tetapi malah bangga, minum minuman keras dengan bangganya ia memamerkan kepada orang lain bahwa dia kuat meminum minuman keras atau dosa-dosa yang lainnya. Fa innallaha yudkhiluhun nara wa huwa yabki, maka sesungguhnya Allah akan memasukkan dia ke neraka sedangkan dia dalam keadaan menangis. Dia akan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan menangis. Li'anna haqqahu ayyandama wa yastaghfirullah ta'ala lidzalika, karena sesungguhnya sebenarnya orang yang melakukan dosa seharusnya harus menyesali dan meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala karena telah melakukan dosa. Wa man utawi sapane wong iku ata'a taat sapa man, manut sapa man wa huwa halih taiman iku yabki, nangis sapa man hayaan krana isin minallahi ta'ala saking Gusti Allah ta'ala, wa khaufan lan krana wedi minhu saking Allah ta'ala, ala taqsirihi ing atase pepekone man fi tilka ta'ati ing dalem mengkono-mengkono taat. Fa innallaha ta'ala, mongko saktemene Gusti Allah ta'ala iku yudkhilu, mlebokake sapa Allahu ing man aljannata ing swarga, wa huwa halih taiman iku yabhaku, ngguyu sapa man, tegese bungah sapa man, ayyafrahu tegese bungah sapa man, ghayatal farahi kelawan kathoke bungah, li husuli matrubihi krana hasile kang den purih man, wa huwa utawi matlubuhu iku afullahi ta'ala, pangapurane Gusti Allah ta'ala. Wa man ata'a wa huwa yabki hayaan minallahi ta'ala wa khaufan minhu ta'ala ala taksirihi fi tilka ta'ati fa innallaha ta'ala yudkhiluhul jannata wa huwa yadhaku. Barang siapa taat kepada Allah dengan menangis, dia melakukan ketaatan, melakukan ibadah dalam keadaan menangis, hayaan minallahi ta'ala karena malu kepada Allah dan takut kepada Allah karena merasa kurang sempurna di dalam ketaatannya, fa innallaha ta'ala yudkhiluhul jannata wa huwa yadhaku, maka sesungguhnya Allah akan memasukkan dia ke surga dalam keadaan senang, ayafrahu ghayatal farahi, senang dengan sungguh-sungguh, lihusuli rubihi, karena berhasil mendapatkan yang ia harapkan, wa huwa afullahi ta'ala, yaitu ampunan Allah ta'ala. Wal maqalatu utawi pengendika al-hadiyata asyarata kang nomor 11 iku amba'dil hukamai, saking setengahe pira-pira ahli hikmah, ayil auliya tegese pira-pira wali. La tahqiru aja ngremehake sapa sira kabeh andunuba ing pira-pira dosa asihara kang cilik-cilik, Aila ta'uddu tegese aja milang-milang sapa sira ha ing adzunuba as-sighara sigharon ing dosa cilik fa innaha krana sak temene adzunuba as-sighara iku tatasya'abu dadi cawang-cawang minha saking adzunuba as-sighara apa adzunubu pira-pira dosa al-kibaru kang gedhe-gedhe. Wa aidan lan halih malih rubama yakunu terkadang ana apa ghadabullahi ta'ala bendune Gusti Allah ta'ala iku fitil kasihori ing dalem mengkono-mengkono dosa cilik. Wal maqalatu al hadiyata asyrata. Adapun makalah yang nomor 11 Ambadil Hukama diriwayatkan dari sebagian ahli hikmah ayil auliyai, yaitu para wali-wali Allah, kekasih Allah. La tahkiru adzunuba sighara, janganlah meremehkan dosa kecil. Aila ta'udduha sigharon, jangan menganggap dosa kecil itu adalah sebagai dosa kecil. Fa innaha tatasya'abu minha adzunubu al-kibaru, karena sesungguhnya dari dosa kecil itulah terjadinya dosa yang besar. Apabila kita melakukan dosa kecil secara terus-menerus, maka dosa kecil itu akan menumpuk dan menjadi dosa yang besar. Wa aidan rubama yakunu ghadabullahi ta'ala fi tilka sighari, dan juga terkadang murka Allah itu terdapat pada dosa kecil tersebut, karena kita tidak tahu, jangan-jangan dosa kecil yang kita lakukan tersebut terdapat murkanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Na'udzubillah min dzalik. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.